Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita tasih diparingi panjang umur, seger waras. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged nyukuri dhateng Allah ingkang langkung sae malih. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 40 ya, halaman 40. Wa alaika alla tazala khaifan wajilan min su'il khatimah. Wa alaika ai ilzam. Alaika maknane sami kali ilzam. Berarti alaika niki namine isim fiil amar. Wa alaika lan netepono sira. Wa alaika lan netepono sira alla tazala ing yen to ora leren-leren sira iku khaifan wong kang wedi, wajilan tur iku wong kang njer piping nemen wedine, cemas ngoten. Tur iku wong kang njer piping, cemas, wedi lan cemas mingsu il khotimati saking ala pungkasane, saking ala pungkasane. Kenapa kok harus begitu? Fa innallaha krana setuhune Allah iku muqallibul qulub, iku muqallibul qulubi, mboten quluba. Mboten ba tapi bi mudhof ilaih niku enten sing ngarokati quluba mboten pas. Iku muqallibul qulubi, zat kang bolak-balikaken pira-pira ati. Yahdi paring hidayah, paring pituduh sapa Allah man ing wong yasha'u kang ngersakaken sapa Allah ing paring hidayah. Ngaten. Wa yudillu lan nasaraken sapa Allah man ing wong yasha'u kang kersa sapa Allah ing nyasaraken man wau. Ngaten. Wa alaika alla yazala khaifan wajilan min su'il khatimah. Selalulah tiada hentinya untuk takut dan cemas dari terjadinya su'ul khotimah, karena sesungguhnya Allah zat yang membolak-balikkan hati dari yang dapat hidayah kemudian bisa jadi tersesat, dari yang tersesat kemudian dapat hidayah. Itulah yang disebut muqallibul qulub, yang membolak-balikkan hati. Isuk dadi sore, sore dadi isuk, ngoten niku Allah bisa. Yahdi mayyasha wa yudillu mayyasha. Allah yang memberikan petunjuk kepada orang yang dikehendakinya, dan Allah jugalah yang menyesatkan orang yang dikehendakinya, yang dikehendaki disesatkannya. Ngoten. Jadi kula jenengan walaupun pun Islam, walaupun pun ngelampahi sembahyang, pun wiritan, pun macem-macem, walaupun sampun istiqomah, walaupun sampun dari kiai yo, walaupun pun dadi napa gitu, niku harus tetap selalu takut dan cemas, khawatir terjadinya su'il khotimah,
mati dalam keadaan jelek, tidak membawa agama Islam. Kenapa kok perlu takut ngoten niku? Ya kalau Allah yang membolak-balikkan hati ini punya wewenang yang tidak bisa diganggu gugat oleh siapapun. Kalau Allah menghendaki orang itu mau disesatkan, kate lapo sampean. Nah, kalau Allah menghendaki orang yang jelek itu mau dikasih hidayah, walaupun telah berlumuran dosa puluhan tahun, 100 tahun lebih melakukan dosa, tapi pada akhirnya kurang 3 hari 4 hari dia menjadi tobat karena dapat hidayah dari Allah, kate lapo sampean. Itu haknya Allah Ta'ala. Nah, ngoten. Sehingga sangat wajar dan seharusnya kita yang walaupun kelihatannya sudah baik, belum ada jaminan pasti kalau mati dalam keadaan husnul khotimah. Gak ada jaminan pasti. Jadi mengkhawatirkan. Oleh karena itu ngapunten. Wong apik niku mboten oleh ngilokno wong elek, mboten oleh menganggap rendah kepada orang yang jelek karena kejelekannya. Sebab apa? Belum tentu yang apik akan berakhir dengan apik pula. Belum tentu orang yang jelek itu selamanya jelek, bisa jadi terbalik akhirnya malah baik, sementara yang baik malah akhirnya jelek. Rantem niku nggih wong niku kudu terus tawadhu, enggak oleh ngerumangsani apik walaupun pun apik niku ngoten niku. Belum jelas, belum tentu. Jadi kalau disimpulkan orang yang berhasil hidupnya itu siapa? Ya orang yang matinya dalam keadaan husnul khotimah. Itu orang yang sudah berhasil. Jadi kalau orangnya sekarang duniawinya mewah, pangkatnya tinggi, walaupun dia menjadi ustadz, jadi kiai, jadi apa, itu belum jelas. Belum jelas. Tapi ketika mati dalam keadaan husnul khotimah, berarti sudah jelas orang ini berhasil hidupnya. Ngapunten, mungkin niki damel napa nggih? Cara kita takziah dateng wong keluargane tiyang sing pun mati ini jelas husnul khotimah lho nggih. Ngeten mawon. Wis alhamdulillah sing akeh kabeh wong iku ngenteni mati husnul khotimah. Bapak sampean mati dalam keadaan husnul khotimah. Aku paham sampean ya susah, tapi sampean seneng kok. Bapak sampean sudah tercapai hidupnya, wis husnul khotimah, insyaallah bagian yang akhirati. Wis gak usah ditangisi, lapo wong seneng kok ditangisi. Ngaten nggih. Yes oleh nangis tapi gak usah nemen-nemen. Seneng kok sampean, alhamdulillah bapakku diparingi husnul khotimah. Alhamdulillah ibuku mati dalam keadaan husnul khotimah. Seneng kok sampean. Sampean karo aku lho gurung jelas matine iki husnul khotimah apa gak. Ngoten niku. Niki saged damel menghibur. Ya walaupun susah gimana, tapi layak bahagia kalau matinya dalam keadaan husnul khotimah. Nih, masya Allah, ngoten. Mulane teng Quran niku biasane damel pembukaan pidato nggih. Napa niku? Mayyahdillahu fala mudhillalah. Barang siapa yang Allah menghendaki memberi hidayah, fala mudhillalah, maka tak seorang pun yang bisa menyesatkannya. Jadi nek Gusti Allah pun ngeresakno paring hidayah, tak seorang pun bisa menyesatkannya. Sekalipun orang itu orang yang koyok iblis, koyok setan mari bahasane, dia tak akan pernah bisa melawan kehendak Allah. Allah menghendaki paring hidayah, walaupun wonge welek nemen, tapi kalau Allah sudah waktunya menginginkan mendapatkan memberi hidayah, orang ini tetap akan dapat hidayah. Walaupun konco sing duwablek tetap mempengaruhi amrih anak ini, orang ini kembali tersesat, tidak bisa.
gak iso ngalahno karepe Gusti Allah. Allah itu Al-Aziz, yang maha menang, gak terkalahkan keinginannya, ngoten niku. Tapi sebaliknya nggih ngoten, wa may yudlil fala hadiyalah, dan barang siapa yang disesatkan oleh Allah fala hadiyalah, maka tak seorang pun yang bisa memberikan hidayah kepadanya, sekalipun orang itu nabi sekalipun. Oh, nabi niku kurang nopo ya, ndak bisa memberikan hidayah kalau memang Allah menghendaki menyesatkan orang itu. Loh ngoten iki. Dadi nek pedoman kelawan ngeten iki terus ya napa, kita ndak bisa apa-apa. Yang bisa kita lakukan memperbanyak permohonan doa kepada Allah agar kita dan orang-orang yang kita sayangi selalu mendapatkan hidayah dari Gusti Allah. Nah, ngoten. Mulane ngapunten. Wong wis apik kok sik njaluk hidayah iki apa tujuane iki? Lah wis oleh hidayah lho, sik njaluk hidayah terus. Kesane nopo? Kesane koyok gurung oleh hidayah, kok njaluk hidayah. Gampangane wis dikeki hidayah. Sik njaluk hidayah, sik njaluk hidayah. Lho kaya apa? Wis oleh hidayah kok njaluk hidayah. Lah niki tanda tanya nih. Terutama kula jenengan pas maca Fatihah kan njaluk hidayah. Dungane mung setunggal pas maca Fatihah niku. Ihdinas siratal mustaqim. Mboten enten donga liyane mung setunggal tok niku. Padahal isine Quran niku termuat dalam Fatihah. Dan ternyata permohonan yang paling utama, paling penting, paling menentukan giniku mendapatkan hidayah. Jadi belajar memahami Quran, memahami hadis, akhir-akhire supaya mati ini husnul khotimah niku tok pun. Niku tok gaya apa pinter apal Quran, apal hadis, nglakoni Quran nek akhire mati suul khotimah. Gaya apa? Gak kanggo kabeh. Kan ngoten nggih. Lah niki niku mari bismillah alhamdulillah terakhir nyuwun ihdinas siratal mustaqim, ihdina mugi-mugi paring hidayah sapa panjenengan Gusti Allah ing kita, as-sirata ing dalan al-mustaqim kang jejeg. Ngoten. Ya Allah, berilah hidayah kepadaku tentang sirotol mustaqim, jalan yang lurus, aidinul islami, maksudnya jalan lurus itu adalah agama Islam, lebih khusus matinya dalam keadaan husnul khotimah niku. Jadi nyuwun supaya hidayah yang sudah kita dapatkan dari Allah tidak diputus oleh Allah, tidak dibalik menjadi sesat. Karena terserah Allah apakah orang ini tetap dapat hidayah atau malah dibalik menjadi mendapatkan kesesatan. Masya Allah, naudzubillah min dzalik. Jadi nggih perlu wedi, nggih memang harus wedi. Jadi wedi, cemas kalau terbalik menjadi suul khotimah. Naudzubillahi min dzalik. Niki para bapak, para ibu, para sederek sing watirno niku teng mriku niku. Napa enten contone? Kata. Nggih, kata. Naudzubillah. Kita terusaken din. Wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis as-sahihi kang sahih. Teng hadis disebutaken ngeten. Kanjeng Nabi dawuh wallazi la ilaha ghairuh, wallazi demi zat la ilaha kang ora ana pangeran kang den sembah iku maujud ghairuhu sakliyane Allah, ghairuhu liyane Allah, demi zat yang tak ada Tuhan sekalipun yang layak untuk disembah kecuali Dia saja.
Ngoten. Niki sumpahe Kanjeng Nabi, wallazi la ilaha ghairu. Inna ahadakum setuhune salah swijine sira kabeh iku layak malu yakti ngamal sapa ahad bi amali ahlil jannati kelawan amale penduduk swarga hatta ma yakunu sehingga ora ana iku bainahu ing dalem antarane man wa bainaha lan ing dalem antarane swarga apa illa dziraun angin sak dzira satu hasta fayasbiku mongko dingini disii alaihi ing atase ahad apa alkitabu tulisan ciloko akhire fayak malu mongko banjur ngamal sapa ahad bi amali ahli nari kelawan amale ahli neraka fayat huluha mongko banjur melebu sapa ahad ing neraka dan sebaliknya wa inna ahadakum lan setuhune salah sijine sira kabeh iku layak malu yakti ngamal sapa ahad bi amali ahli nari kelawan ngamale penduduk neraka hatta mayakunu sehingga ora ana iku bainahu ing dalem antarane ahad wa bainaha lan antarane neraka apa illa dziraun angin sak dzira hampir-hampir hanya tinggal satu dzira mlebu swarga lah kok kemudian fayasbiku mongko dingini alaihi ing atase ahad apa alkitabu catetan ketetapan takdir tulisan bejo akhire fayak malu mongko ngamal sapa ahad bi amali ahlil jannati kelawan amale ahli swarga fayat huluha mongko banjur melebu sapa ahad ing dalem swarga saged ing swarga saged tapi luwih sae ing dalem swarga al hadisa nerusno sira ing hadis kaya terusno ki ambek dadi poine teng mriki. Dadi wonten hadis dipun critakaken bilih Kanjeng Nabi Muhammad ceriyos kaya ngeten. Sungguh seseorang di antara kamu, tidak semuanya, ya sebagian kecil, tapi tetap ada. Sungguh salah seorang di antara kamu benar-benar akan mengamalkan amalan-amalannya ahli surga, sehingga antara dia tidak ada jarak antara dia dan surga itu kecuali jarak satu hasta. Satu hasta niki sak menten tok. Sak sikut niki tutuk mriki niki satu dhira. Dadi kurang sak jangkah, sak menten nek jangka kan sak jangkan. Kari sak jangka jange mlebu swarga. Pun jange mlebu swarga. Lah kok berubah malah nyeleweng. Lho kan gak sida mlebu. Ngoten iki. Kemudian takdir jelek, catatan jeleknya mendahului dia, sehingga ia beramal dengan amalannya penduduk neraka, maka akhirnya ia masuk ke dalam neraka. Dan sungguh salah seorang di antara kalian benar-benar ada yang beramal dengan amalannya penduduk neraka. Wong itu wablek, ngombe dilakoni, nyolong dilakoni, sapa medok ya dilakoni kabeh. Wis koyok-koyok wis gak mungkin wong koyok ngene iki mlebu swarga, wis gak mungkin koyoke ngoten. Sehingga antara dia dan surga tidak ada jarak kecuali dengan jarak satu hasta, satu dhira. Tapi kemudian kitab catatan baiknya, takdir baiknya mendahului dia, maka akhirnya ia mengamalkan amalannya ahli surga, tobat.
dan kemudian ia masuk surga. Masya Allah, niku ngono sakarepe Gusti Allah. Nah niki. Dadi nek pun ngoten niku kita niki ya napa mboten wedi. Wong gurung jelas. Wong gurung jelas niku repot nggih ya. Wong gak jelas niku lak sik ndredeg ya. Cara wong napa mari ujian, mari ngenteni kelulusan iki lulus apa gak? Ngoten niku. Lah nggih ndredeg sik bingung, sik cemas temen nah iki lulus apa gak ya? Lulus paling gak paling ngoten niku. Maka dalam kondisi ngeten iki kita harus selalu memperbanyak doa kepada Allah supaya diparingi husnul khotimah. Akhirnya krana barokah donga kita wau saged berubah. Catatan amal ini ku jange terakhir ini ku jange welek misalnya, jange mlebu neraka. Pun enten catatane ngoten. Ah, ngoten niku wong ndonga terus akhirnya istiqomah oleh ndonga njaluk mlebu napa njaluk diparingi husnul khotimah. Rencana Allah mau memasukkan nerakanya dirubah kali Gusti Allah jadi orang yang tetap masuk surga. Satu ketika ada kisah nggih ringkese ngoten enten tiyang niki ketoke kiai amalane wapi terus enten wong sing makrifat semerap. Nah, wong niki diketokno badhe dados penduduk neraka. Nggih, badhe dados penduduk neraka. Dadi sing semerap niki bingung. Lah iya, wonge apike kaya ngono, sembayange ajeg malah kiai lho, kiai ning malah. Kok jange mlebu neraka iki opo? Bingung. Nah, akhirnya ketepaan kiai wau ngajak nang wong sing semerap niku wau. Wong sing semerap teng bathuk niku nek ditingali kali wong niku ketinggal teng bathuke tulisane kafir ngoten. Ketinggal. Mari ngoten kali kiai sing dicap badhe mlebu neraka kafir wau dijak. Ayo Gus, nderek kula Gus teng pundi yai? Mriko bengi-bengi dijak ternyata teng nopo? Teng warung remang-remang. Enek ceweke, enek wong ndableke, enten wong napa? Enten musike barang. Jam bengi niku jam 2 malam. Akhirnya mikire sing guse niku sing dijak. Ya pantes wong kiai tapi mlebune kaya ning nggon ngene ya pantes nek mlebu neraka. Ngoten iki. Nggih wajar nggih ningali ngoten. Masyaallah. Akhirnya apa yang terjadi? Mantun acara ngoten. Ais Gus pun mantuk, pun wayahe mantuk. Mantuk. Pas lewatnya niku leren nyebrang kali niki ning daerah pegunungan. Ternyata kiai ne wau oleh mlaku niku ndukure banyu. Lah sing guse wau mboten saged nggih ngelangi. Ngelangi. Dan akhirnya subuh tutup omah. Nah, salat bareng di jamaah. Nah, akhirnya apa yang terjadi? Kiai niki niku tanglet nang Gusti. Gus, jenengan merasa aneh napa kali kula? Nggih, Yai. Lah aneh no. Lah nggih. Jenengan niku nggih ngapunten lho nggih. Jenengan nggih kiai, nggih ngimami salat, nggih ngaji, nggih duwe pondok. Kok ya gelem-geleme nang nggon-nggon ngono niku. Ngoten niku. Kok gelem-geleme nang nggon ngono niku. Terus sampean mikir ya apa? Ya napa nggih? Niki aku paham Gus. Ya wis paham aku. Cuma aku ngene Gus. Aku iki sing penting nglakoni ibadah, njaluk terus nang Gusti Allah diparingi husnul khotimah. Aku paham nek aku nglakoni ngono mau rumangsa sampean aku iki wis sesat. Mulane pantes mlebu neraka aku.
Tapi sakarepe Gusti Allah sing duwe aku dilebokno neraka, dilebokno swarga sakarepe Gusti Allah. Iku hake Gusti Allah. Cuma aku mung njaluk nang Gusti Allah supaya tetep mati husnul khotimah. Ngoten. Akhire kiai wau matine husnul khotimah. Akhire Gus sing semrap ngoten, lho iya ya, aku sing ketok kaya ngono ternyata iso berubah. Lha ngoten iki. Iso berubah. Dadi Gus niki jadab ngertos ketok wong ketinggal wong ngeten ketok iki ngene jange ngene pun paham. Ngoten. Akhirnya Gusti wau sadar, oh ya kabeh ku sakarepe Gusti Allah. Jadi kiai ini husnul khotimah akhirnya tetap. Artinya ketetapan takdir Allah sebelum diwujudkan masih dalam bentuk rencana niku bisa berubah sesuai karepe Gusti Allah. Walaupun karepe Gusti Allah rencana pertama akan mati suul khotimah, tapi karena orang ini selalu berdoa untuk supaya husnul khotimah, akhirnya Allah kersa ngerubah wayahe suul khotimah dirubah tetap husnul khotimah. Ngoten niku. Nah, ternyata ngoten niku mboten sekali dua kali, banyak ngoten niku. Keranten menika nikilah fungsine donga. Nek kita istiqomah anggenipun donga, insyaallah Gusti Allah ngijabahi, akhirnya ngerubah. Dadi nek pun takdir niku kan pun terjadi. Lah niki sakderenge terjadi, masih rencana. Sakarepe Gusti Allah ngerubah napa mboten? Lho nek istiqomah insyaallah Gusti Allah paling kersa ngerubah. Ngoten niku. Keterangan ngoten niku kathah. Sampun. Al hadis wa fihi lan iku tetep ing dalam hadis ghayatul khaufi utawi katoke wedi li ahli takwa kedue wong kang ahli takwa wal istiqomah lan ahli istiqomah. Dalam hadis itu menunjukkan bahwa orang yang sudah takwa dan istiqomah melakukan ibadah itu harus tetap sangat khawatir terjadinya suul khotimah. Wong wis apik sik tetep wajib wedi suul khotimah karena dereng jelas wae. Apalagi kalau orang itu tidak takwa. Ngoten. Fadlan apa maneh? Fadlan mongko luweh utama maneh wedi an ahli tafriti saking ahli pepeko lan sembrono wa takhliti lan ahli nyampur amal bagus kelawan amal Allah. Apalagi orang-orang yang sembrono, orang-orang yang dablek-dablek, yang nakal-nakal, kudune luwih wedi maneh. Lah wong sing takwae kongkon wedi apa meneh sing mboten takwa, ngen diwalik ngene nang. Alah kabeh guru mesti mumpung sik enom. Iso ae kan aku ndablek pol-polan engko mati kurang setengah dino, kurang 12 jam aku takwa wedi nang Gusti Allah tobat. Wis saiki tak rencanakno, saiki tak pol-polno oleh ndablek menene kari kurang titik napa tak tobat saya oleh hidayah teko Gusti Allah. Niki wong tertipu niki, orang yang tertipu niku padha kali Firaun niku. Firaun kan ngoten. Firaun itu saat Nabi Musa memberikan petunjuk kepada Firaun ngajak masuk agamane Nabi Musa, Firaun itu paham nek Nabi Musa niku pun bener. Walaupun dhek ngaku dadi pangeran, dhek paham nek dhek niku mboten pangeran, paham. Bareng ngoten duwe angen-angen. Aku nek mlebu agamane Musa saiki, aku lak gak dadi pemimpin. Aku wis dadi ngaku dadi pangeran lak gak disembah meneh aku. Rugi aku kedudukanku nek melok Musa ngene ae. Ya Musa iki bener, tapi meneh ae nek jange wayahe mati kurang diluk aku tak melbu agamane Musa. Firaun iku pun gak ada ancang-ancang ngoten. Loh. Lagi akhirnya bener saat Firaun sudah
Laut Merah mau napa pun tertutup oleh air niku Firaun jange ngucap syahadat. Jange ngucap syahadat Bu. Oleh Allah ngutus kepada malaikat Jibril kongkon bungkem cangkeme. Makane cangkeme napa Firaun dibungkem gak sida muni syahadat. Panjen kersane Allah ngoten. Oh kurang ajar ya. Enak dipek enak tok ya. Akhirnya mati suul khotimah. Jadi cuma umumnya ngeten, umumnya tiang niku nek kelakuane sae ket awal kata-katai akhirnya nggih husnul khotimah. Nek kelakuane elek teko awal sampai tuwek nggih kata-katai mati suul khotimah. Umumnya ngoten. Tapi ada yang tidak umum. Nah, nikilah yang kita khawatirkan. Walaupun mungkin 1000 ada 10 orang yang tidak umum. Lah jangan-jangan niki menimpa kita. Lah niki loh yang perlu dikhawatirkan. Lah walaupun titik kan terjadi. Lah sopo sing kenean? Lah ini enggak jelas. Maka perlu cemas, hati-hati menghadapi kondisi koyo ngoten niku. Wa kana ba'du salafilan ono sapa ba'du salafi setengah wong-wong salaf ulama-ulama kuno as-solihi kang bagus kelakuane iku yaqulu dawuh sapa ba'du salaf wallahi demi Allah ma amina ora aman ora ngamanaken sapa hadun wong siji ala dinihi ing atase agamane ahad ayus laba ing yen to den dedel den ilangi apa agama illa suliba angin den dedel den ilangi apa agama ngoten. Sebagian ulama-ulama salaf menyatakan wallahi seseorang tidak aman agamanya kalau dihilangkan oleh Allah agamanya. Jadi wong suwis beragama pun api oleh nglakoni agama niki tidak aman. Akan terus tetap istiqomah menjalankan agamanya. Niku mboten mesti, mboten aman. Keranten niko ulama-ulama salaf nggih tetep kuatir kalau sampai-sampai niku terjadi pada mereka, ngoten niku. Para bapak, para ibu sekalian, teng kitab Majalisus Saniyah niku enten keterangan menungso niki mangke terbagi menjadi 4 golongan. Wong mukallaf nggih manusia niki menjadi 4 golongan. Golongan pertama pancen diciptakan oleh Allah untuk berbakti kepada Allah dan mendapatkan surganya Allah. Niki golongane para nabi, para wali lan mukmin ingkang soleh. Jadi memang diciptakan oleh Allah untuk berbakti taat datang Allah dan masuk swargane Allah. Ini golongan pertama. Lah kula jenengan termasuk niki napa mboten? Nah, niki. Golongan kedua diciptakan oleh Allah mendapatkan surga. Tapi tidak diciptakan untuk berbakti kepada Allah. Tapi tidak diciptakan untuk berbakti kepada Allah. Mereka ini adalah orang-orang yang hidupnya dalam keadaan kafir, kemudian mau mati baru beriman kepada Allah. Nah, ini orang yang sepanjang hidupnya maksiat, nggih mboten iman kali Gusti Allah, jange mati lah kok napa mlebu Islam. Akhirnya mati husnul khotimah. Contohnya sinten? Tukang sihir Fir'aun. Niku sebagian enten sing sebagian hampir separuh niku melok agamane Nabi Musa. Dadi pun kafir pun jange mati kurang pinten sebab nek mlebu agamane Nabi Musa kali Fir'aun disiksa. Jadi tukang sihir yang iman kepada Nabi Musa akhirnya disiksa Fir'aun mati, tapi mati nih dalam keadaan Islam.
Walaupun dia belum sempat sembahyang, belum sempat ibadah kepada Allah, kait mlebu Islam, disiksa Fir'aun pisan, mati dalam kondisi husnul khotimah. Berarti orang ini dikehendaki Allah masuk surga, tapi tidak dikehendaki berbakti taat kepada Allah. Gurung sampai ngelakoni apik wis kedisian mati, tetep mlebu swarga. Niku tukang sihir Fir'aun. Tukang sihir Fir'aun paham. Oh iya, ternyata Nabi Musa ini bener. Aku sihir wis selama ini wis top sihirku, sik kalah karo Nabi Musa. Lha ngoten. Lajeng golongan nomor 3, orang yang diciptakan Allah tidak berbakti kepada Allah dan juga tidak mendapatkan surganya Allah. Memang ditakdirno ngoten, tidak berbakti dan tidak masuk surga. Dia orang kafir yang akhirnya mati tetap dalam keadaan kafir. Nomor 4, golongan yang diciptakan oleh Allah untuk berbakti kepada Allah tetapi tidak mendapatkan swarga. Nah, ini yang paling mengkhawatirkan. Memang diciptakan oleh Allah, ditakdirkan berbakti, taat, ibadah ya. Tapi tidak dikehendaki oleh Allah masuk surga. Akhirnya pas wayahe mati berubah suul khotimah. Cerita ngoten niku kata. Di antarane sing terkenal niku sinten? Barsiso. Barsiso niki umat Nabi Musa. Murite niku niki disebutaken Barsiso itu punya murid 60.000 murid. Mboten 1000, 60.000 murid yang semuanya bisa terbang di awang-awang. Jangan bayangkan muridnya 60.000. Loh, mboten kata sedaya 60.000 niki bisa terbang tanpa pesawat terbang lho nggih. Zaman sakmonten mboten enten pesawat. 60.000 iso miber kabeh. Gurune kiyaine malah mati suul khotimah. Niku. Dadi malaikat niku padha nggumun pertama ndelok Barsiso. Masyaallah. Barsiso iki wonge hebat, ibadahe hebat, ngene-ngene murite akeh 60.000 iso terbang kabeh. Kali Gusti Allah langsung malaikat iki dikandani. He, ojo heran malaikat. Delok ning catetane ning Lauh Mahfuz kono. Ya apa catetane Barsiso? Nggih Gusti kula tingali teng Lauh Mahfuz tulisane mati suul khotimah teng Lauh Mahfuz niku. Akhire masyaallah tambah heran meneh. Kok iso wong ngono dadi suul khotimah ngoten. Iblis krungu akhire. Iblis krungu dawuh Gusti Allah datang malaikat niki. Sebab zaman sakderenge Nabi Muhammad iblis niki bisa curi dengar suara langit. Ngoten iki. Akhire iblis wah iki pancen jatahku iki. Akhire intine iblis moro datang ke Barsiso maca orang ahli ibadah dan bertempat di tempat Barsiso selama 3 hari. Akhirnya selama 3 hari niku ibadah terus, gadik mangan, gadik ngombe, gadik leren. Iblis ini sembahyang wiritan ngoten. Barsiso heran, intine heran. Kok iso sampean ngono? Aku sing wis ibadah suwe pun 200 tahun pinten niku oleh ibadah. Aku wis ibadah 200 tahun pun njul rong wulan ngono gurung iso kaya sampean. Sampean kok wis iso ngono? Resepe apa iki? Penasaran. Oh, gampang niku nek sampean kepingin kaya kula. Ya apa? Sampean maksiat pokoke. Intine maksiat. Kok nek wis maksiat sampean tobat to getuno nemen kok ning krana gotone nemen ibadahe akhire nemen kaya aku ngene iki. Aku wis pengalaman. Ngono wae. Terus ya apa? Aku nglakoni maksiat apa kira-kira? Sampean mateni wong. Ojo berat. Wis zina tambah berat moh. Wis ngene wis sampean iku zina, mah gak wani. Nah, akhire intine napa niku ceritane? Kongon minum arak mawon. Kon minum arak. Tuku ning ndi? Ono nggone. Sampeyan kono. Akhire nang tukang arak. Tukang arak ini wedok wayu, wis di bojo. Ngombe arak, mari ngoten napa istilah zina dengan tukang arak wanita yang cantik wau. Mantun zina konangan sing lanang
Sing lanang muring-muring, sing lanang dipateni karo Barseso. Akhirnya iblis wau macak polisi, menemui lagi dalam keadaan macak polisi nyekel Barseso. Yes, ya saiki apa? Wis, ngoten niku intine pun terakhir niku kan akhirnya Barseso dilepokno penjara, terus kali set iblise napa ngetok malih iblise, tapi dalam bentuk orang ahli ibadah yang pertama tadi. Loh, sampean iya. Sampean pengin selamat gak Barseso? Iya aku pengin selamat. Saya bebas teko iki apa carane? Wis gampang. Sampean sujud nang aku wae. Jarine iblis kan. Sampean sujud nang aku. Nek sampean sujud selamat tak selametno. Aku iso. Lho ya apa aku dicancang koyo ngene iki? Aku ning penjara dicancang ini gak iso sujud. Wis cukup diingklukno sirahmu ae nang aku sebagai bentuk sujudmu nang aku. Nah, wis ngono engko tak slametno. Akhire bener ndingkluk ngeten. Lah pas wae ndingkluk ngoten niku Gusti Allah ngersakno Barseso mati. Lho niki lho mati suul khotimah. Dadi nek mun sujud kaya ngoten wau berarti kan kafir mun murtad. Intine kan. Lho naudzubillahi min dzalik. Kan enten wong Islam niku kaitane Islam terus kena sapa supermi dan apa ganti mlebu Kristen dan sebagainya niku kan bisa jadi. Naudzubillahi min dzalik. Ngoten mawon mugi-mugi niki menginspirasi dhateng kula panjenengan luwih ati-ati tetep ndonga dhateng Allah diparingi husnul khotimah. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa ba'id bala'ana wa ba'id wabana wa hassin af'alana wa hassin akhlaqana wa khtim lana bi husnil khotimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.